Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatul mahmudatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa huwa astaghul qailin a'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Al-ayat. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man fariha bi dukhuli Ramadhan haramallahu jasadahu 'alan niran. Amma ba'du tumateng para bapak-bapak sedaya sedaya para ibu ingkang kula hormati shaimin shaimat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah wonten kesempatan menika kita saged sareng-sareng saged ngrawuhi inggih punika pengaosan dalam rangka inggih punika hormat bulan suci Ramadan wonten ing wulan Ramadan. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi inggih punika kesehatan dumateng kita sedaya saged nglampahi wulan Ramadan sak sae-saene. Amin Allahumma amin. Salawat ma'asalam mugi katur dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi barokahipun salawat kita sedaya termasuk tiang-tiang ingkang derek sunahipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wonten surat Yasin ayat kaping 12 dipun ngendikaken Gusti Allah ngendika wonten surat Yasin ayat 12. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa nattubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna sak temene ingsun, nahnu yo ingsun, ingsun Allah iku nuhi bakal nguripake sapa ingsun al mauta ing pira-pira wong kang mati. Wanat tubulan nulis sapa ingsun ma ing perkara kodamu kang wis dilakoni sapa wong akeh wa asarahum lan tinggal-tinggalane wong akeh. Wa kulla syai'in lan ing saben-saben suwiji akswayna ngitung sapa ingsun akswayna hum fi imamin akswayna ngitung sapa ingsun hum ing wong akeh fi imamin ing dalem tulisan mubinin kang pertelo. Sesungguhnya kami Allah Subhanahu wa taala menghidupkan orang-orang yang mati dan kami tulis apa yang menjadi yang telah mereka kerjakan dan tinggalan-tinggalan mereka dan segala sesuatunya telah kami hitung di dalam buku catatan yang jelas yaitu buku catatan Lauh Mahfuz.
Jadi dumateng para bapak para sederek rahimakumullah. Niki Allah Subhanahu wa taala negeske dumateng kula lan panjenengan sami. Nguripke neh berarti wis bar mati. Berarti Gusti Allah iki nerangke dumateng kula lan panjenengan sami iki, kula lan sami iki sok bakale diuripke neh sak badane mati wonten alam barzah, alam kubur. Nggih ta mboten? Mbah niku kapan-kapane mboten ngertos, yang tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sing penting kula lan panjenengan sami iki yakin balah bahwa wonten kehidupan sak badane kita sedaya wonten alam dunia, wonten kehidupan. Wonten namine kehidupan alam barzah, alam kubur. Wonten kehidupan namine bakto alam kubur, alam tangi songko kubur namine yaumul basi, tangi songko kubur. Iki jengene yaumul basi ikilah jengene sing namine tiang-tiang diupun urepaken nalika sakbatane tinggal wonten alam kubur. Jadi tulang belalang telah menjadi berkalang, menjadi tanah. Kemudian daging telah menjadi tanah, rambut telah menjadi tanah, seluruh anggota badan kita telah menjadi tanah. Sing berkalang menjadi tanah beribu-ribu tahun, kula lan panjenengan samiki bakal manggon wonten alam barzah, alam kubur. Sing niku mangke sedaya anggota badan kita, roh kali badan didadekake setunggal, wa nufikha fis-suri faidahum minal ajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man basana mim marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa shadaqal mursalun. Roh didadekake siji bareng malaikat Israfil nyebul dumateng kula lan panjenengan sami, antara badan dengan roh menyatu menjadi satu. Setelah sekian tahun, ribu tahun berpisah antara roh dengan nyawa. Kita benar, roh jenengan pun ditokok dening Allah Subhanahu wa taala tiang Islam wonten iki punika, wonten iki punika langit sapitu. Nek nalika jenengan tilar nggih ora gawa utang, utangi ibadah dumateng Gusti Allah lunas kabeh. Utangi karo dulur-dulur, nek ana ana sangkutan utang lunas kabeh. Iku berarti jenengan ruwe langsung dipuntampi dening Allah Subhanahu wa taala. Munggah wonten langit sapitu. Mulane wong bayar utang si mayit iku janjane fidyah iku ora urusan seminggu. Nek wis ajeng dipun napa? Dipun ajeng tinggal langsung difidyahi. Ngoten sing bener, sing leres, paling pas, paling leres ngoten niku. Sama sing atur adul. Dalam nggih. Lah niki nek selama satu minggu manggon wonten alam barzah, lagi difidyai, ruwe jagemantung. Ngerti? Ha iki sing napa? Sing tepat nek jenengan gada utang, nang aku duwe utang nang jumlahe semene. Iki lho nang aku sawaku seloro kabeh. Mbok kapan radene jenenge mati orang ngerti kapan tekane nang iki nek iso nang aku njaluk tulung saurana sadurunge aku tinggal. Lah iku sing paling bener paling sae. Lah terus lah nek anu nggih bapak insyaallah nek kula wonten rezeki kula sauri, bapak kula insyaallah kula sauri nek wonten rezeki mangke kula saurane. Lah niki berarti empun tanggung jawab jenengan iki hakul adami pun wonten-wonten. Saiki hakullah. Insyaallah salatku nang mentes, insyaallah puasaku mentes, insyaallah zakatku ya iya lakoni, salat sunatku tak lakoni, zikirku tak lakoni, maca Quran tak lakoni, salatku ya sak ngerti
ngerti ku ya ono ya ini ya ora tahu apa jenis ninggal sholat ora tahu ninggal puasa Ramadan berarti khablu minallah urusan dumateng Allah subhanahu wa ta'ala iki berarti sampun sae dipun anggap lulus dening Gusti Allah. Jadi temriki niki sedaya amal kula lan panjenengan sami niki awet mulai balek enom sing wujudi cecilik sing pun mulai balek ngantos mangke sak pole nyawa niki dipun simpen amale jenengan wonten buku catatane amal sing namine Loh Mahfud. Napa namine Pak? Loh Mahfud. Ana sing apik, ana sing luar biasa, ana biasa, ana sing ora pati apik, ana sing elek. Wong jenenge wong berah iku jan jenenge wong berah iku kan macam-macam beda. Iki sedaya dipun simpen dening Allah Subhanahu wa taala. Wanat tubuh makot damu asarohum lan aku tulis sing mulakoni kabeh sing mulakoni kabeh TAP TELEK aku tulis kabeh nunggun buku catatan amal namene wonten Loh Mahmud ma'awa asarohum lan tinggal-tinggalane ninggali apa jenengan naliko urip no alam dunyo ninggali tanah pirang-pirang ora dijari akhir ana manfaate babar blas. Manfaate nek donya tok ora tekan nggon akhirat. Jenengan ninggali apa alhamdulillah kula Pak ninggali jariah ten masjid, ten musala, ten pesantren, anak soleh, anak soleha, anakku tak titipke Pak wonten pendidikan, wonten madrasah, wonten sekolah ben sae-sae ngapalke Quran. Amin Allahumma. Amin. Tinggalan kula sae Pak, insyaallah kula ibadah kula sae. Jariah kula ge mentes anggar Jumat jariah wonten masjid. Alhamdulillah nek jariah wonten abang, wonten ijo, wonten klitik. Nggih, wonten abang, wonten ijo, wonten klitik, wonten biru. Sing jenengan lebokake sing ndi? Umpamane jenengan beto arto delalae era beto arto ana 2000 ana 1000 ana 1000 ana 50000 ana 20000 wonten 10000 kira-kira sing jenengan lebake sing pundi sing kalih awu apa sing 1000 apa sing 1000 alhamdulillah ancen terae wong lomo sing dilebokake ya sing 1000 sing abang alhamdulillah. Kira-kira sing pundi Pak? Sing jenengan lebokake sing pundi dhuwit sing pundi? Nanggon kotak masjid iku lho. Jenengan beto 1000, beto 2000, beto 5000, beto 10000, beto 20000, beto 50000, beto 100000. Pak, delahe tak duduk kok malah abang padahal tak dokok sebelah kene kok ya ketemu abang. Tak blesekake neh, Pak. Lata duduk nek kok gara ketemu meneh kok ijo. Masya Allah ijo kok 50000. Eh mana hewan sedek 50000 kok tak lebokake lho nang kotak. Balekake mana? Balekake malah. Lah bareng ngono kok tak duduk nek kok 20000. Ya Allah, eh mana man? 20000 dhuwit opo le lebokake ning kotak. Eh mana ya sido. Bareng duduk nek kok 10000 lah ya mana man? 10000 ge jajan. Anakku tak dudutnya kok kuning pinten kuning niku gangsa lewe mana-mana jono sewa tak lebok nih wae sing sewa sing paling sidik tak lebok nih bismillahirrahmanirrahim muka-muka ketompo suargo amin Allahumma amin alhamdulillah lillah berarti para bapak para sedherek rahimakumullah berarti niki tinggalane jenengan iki lho nggih kula lanjen sami kudu ninggali amal sing sae nggih sunah sing sae putra-putrane iku sing sae dididik sing sae nggih ngoten nggih terus gawe tinggalan sing wujud akhirat amal akhirat amal jariah sedekah jariah
ilmu manfaat, anak soleh-solehah, jenengan ninggali jariah kanggo kangge kepentingan agami, insya Allah selama digunakan saged dipunmanfaatkan, insya Allah ngantos dinten kiamat lumintu ganjarane. Nek nalika kula lajeng sami iki manggon wonten alam kubur, alam barzah, insya Allah tesih angsal kiriman ganjaran. Amin Allahumma amin. Citane ngeten Pak, iki wonten kitab Asbabun Nuzulil Quran nggih, Ta'lif Abil Hasan Ali bin Ahmad Al-Wahidi An-Naisaburi. Nah ini kitab Ulumul Quran fi Asbabi Nuzulil Quran. Cita ini ngerti Pak. Qala Abu Sa'id Al-Khudri kana Abu Salamata fi nahyatin minal madinati fa'aradu ayyantakilu ila qurbil masjid fa'nuzidat hadil ayatu inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa azaruhum wa qula syai'in ahsainahu fi imamin mubin faqala lahu an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna asarakum tuktabu falima tantakiluna. Ngeten citane ngendikane Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat Abu Sa'id Al-Khudri bene penduduk Salamah, Banu Salamah. Contohnya niki penduduk ngemplek, wong ngemplek nggih. Wong ngemplek sebagian besar wong ngemplek nggih iku pengen pindah. Nggih, ngemplek pengen pindah. Wonten cedake kota Madinah. Iki namine penduduknya namanya Banu Salamah. Banu Salamah itu penduduk kota Banu Salamah. Iku pengen pindah nonggon kota Madinah. Terus dia mau pengen pindah nonggon dekat Masjidil Haram. Dekat Masjidil Haram. Terus matur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi, aku itu pengen jamaah Kanjeng Nabi. Pengen jamaah wonten Masjidil Haram Kanjeng Nabi supados amal kula dipuntampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi, kula tak pindah griya kula caket kali Masjidil Haram Kanjeng Nabi. Terus turunlah ayat Allah Subhanahu wa taala, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Saat temennya ingsun ngarepake ingsun Allah Subhanahu wa taala nguripake wong mati, nguripmu bakal nguripake wong kang padha mati lan Allah ingsun Allah iki punika nulis sing lakoni kabeh lan tinggalamu kabeh lan kabeh sing lakoni iku tak itung nuk nggon buku catatan amal iki punika Lauh Mahfudz. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus ngomong lha sik larang pindah lapo pindah cedak masjid Madinah ki lapo. Lah anu Kanjeng Nabi supados kula niki saged jamaah, saged istiqomah jamaah wonten masjid Kanjeng Nabi. Inna asarakum tuktabu falima tantakiluna. Ngopo rasa pindah? Apa sing nglakoni meskipun adoh saka masjid Mekah kabeh sing dilmu lakoni iku tinggal-tinggalanmu amal sing nglakoni podo karo kabeh diitung dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lah mula menika wong iku nek dasare ora iman iku ya piye-piye janji apa kaya karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora iman dikandani ora iman ya yen ora iman. Contoh, jenengan tingali ten tafsir, nggih kitab tafsir, wonten namine sahabat Ubay bin Khalaf. Sinten namine, Pak? Ubay bin Khalaf iku datang dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat Muhammad, tiyang kafir. Kowe iki akalmu nanti Muhammad. Wong balung sing tak jurjur ngene iki lho. Yakti atan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi admin khailin. Rawuh dumateng Kanjeng Nabi, namine tiyang kafir Ubay bin Khalaf. Muhammad, aku ora percaya. Wong balung sing tak jurjur kowe ngene iki kok jarimu kok iso ditangekake ku yo piye Muhammad. Nek
aku ora percaya nek agamamu Islam iku jadi ana tangi saka kubur. Wong contoh balung sing tak jur-jur iki sing tak duduhake karo sampeyan Muhammad. Iki kok iso tangi ku piye wong maro balung ora iso apa-apa. Turunlah surat Yasin pada ayat 78. Qala may yuhyil idoma wa yaramin qul yuhyi alladhi ansha'a awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum nasyajil akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum bala wa huwa al-alimul khabir wa huwa al-alimul hakim innama amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Naam, bareng kanjeng Nabi diomongi ngoten kali Ubay bin Khalaf, kanjeng Nabi ngendika, "Naam, wa yab'asuka wa yudkhiluka finnari." Ya, kowe Ubay bin Khalaf ora percaya karo aku Muhammad sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Lan sira bakal diutus dari Allah Subhanahu wa taala mlebu nerakane Allah Subhanahu wa taala. Mila menika dumateng para bapak para sedherek rahimakumullah, gesang niki kula lan panjenengan sami niki berarti kedah lampahi sing saged iki punika tumuju ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Asyamu wal qiyamu fi ramadhana yasfa'ani yaumal qiyamati. Senjenan kula lampahi alhamdulillah jenang kula lampahi Pak. Rong perkara sing iso nyafaati nunggu dina kiamat. Setunggal poso wulan Ramadan. Kaping kalih wong sing lampahi salat tarawih. Salat tarawih gantine iki lho Pak. Jenengan benjang wonten dinten kiamat dipun syafaati dening Allah Subhanahu wa taala. Salat tarawih sing nyafaati dumateng panjenengan. Saged mlebet mlebet swargane Allah Subhanahu wa taala. Aku ninggal waktu bengi maca Al-Qur'an. Aku jamaah karo apa jenenge kaumku karo sedherek-sedherek kula. Wonten tarawih wonten ulun Ramadan kula dherekaken nglampahi salat tarawih. Sok wonten dinten kiamat saged nyafaati dumateng kula lan panjenengan sami saged mlebet surga Allah Subhanahu wa taala. Soale nggih ngoten, wonten puasa Ramadan, poso saged nyafaati dumateng wong sing nglampahi poso. Aku ninggal madang, ninggal nginum, ngelek kaya apa, ngora kaya apa talakoni. Mergo aku imanan waktu sabar. Aku iman lan benerake dhaipun Allah, dhaipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi dasar iman. Ngelek kaya apa, ngora kaya apa, ora bakal aku muka. Aku tetap nglampahi Gusti, aku krana iman dumateng panjenengan, muga-muga posoku dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Wong sing mau poso luar Ramadan bijak wonten dinten kiamat posone saged nyafaati wonten dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Allah.
Dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika talqin sehingga tinggal sahabat napa-napa tiyang pamane Kanjeng Nabi namine Abu Jahal. Ditalqin dumateng Kanjeng Nabi meskipun Kanjeng Nabi sing dadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin, kepalane para nabi, kepalane para rasul, tiyang ingkang paling sae, tiyang ingkang paling takwa, tiyang ingkang paling cekat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Meskipun iku pamane boten digandaki dening Gusti Allah sebagai tiyang ingkang angsal hidayah, Allah Subhanahu wa taala nutup atine Abu Jahal boten saged memeluk agamane Gusti Allah. Innaka satamani sura Muhammad la tahdi man abdabta, boten saged paringi hidayah sira Muhammad dumateng wong sing mok senengi yaiku pamanmu Abu Jahal. Walakin Allah yahdi man yasha, tetapane Allah Subhanahu wa taala sing menghendaki iki pun hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sami tiang-tiang ingkang angsal hidayah saking Allah Subhanahu wa taala memeluk agamane Gusti Allah, agamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wayahe Ramadan saged jamaah. Alhamdulillah.
Lillah wayai Ramadan saged taraweh alhamdulillah. Lillah wayai Ramadan saged poso alhamdulillah. Lillah wayai Ramadan saged maos Quran alhamdulillah. Lillah wayai Ramadan ge iso ije iso nyambut damel alhamdulillah. Man qoma Ramadana iman soma Ramadana imanan wakti zaban gufiro lahu ma taqaddama min dambih. Sopo wangi sing lakoni poso ning wulan Ramadan kanthi dasar imanan golek ridhani Allah Subhanahu wa taala, mongko dosa-dosane dipun lebur dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Dosa setahun dipun lebur sewulan. Nggih Pak. Lho. Sunah kan jenabi ora padu paling enak to niku. Dosa setahun dipun lebur sewulan, jenengan dosa setahun pendak Ramadan dipun lebur sewulan wonten wulan Ramadan. Ijene ana nek dosa mingguan jenengan dilebur seminggu nek dipun lebur wonten dinten Jumat, jenengan rawuh awal wonten dinten Jumat, datang wonten masjid wonten dinten Jumat, kanthi monggo lampahi jamaah salat jamaat wonten masjid nggih menika salat Jumat, iku dosa jenengan dipun ngapunten dening Gusti Allah. Dosa malih dipun lebur harian sholat, pendak sholat, pendak sholat, pendak sholat, pendak sholat, manggir belum ada misa, misa ini subuh, subuh ini dur, dur ini asar, asar ini pendak manggir nih. Jenengan ini setiap saja kasih jenengan lampai kisah musola, ikut podo karo melebur sak dosa, ngangkat, dipun angkat derajat ini, dini Gusti Allah. Amin Allahumma. Nah, bila mereka dumateng para bapak para saudara rahimakumullah, wulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, wulan ingkang pun dipun buka rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala nggih punika dadosaken kita sedaya dipun sayangi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, tileme dados ibadah, ngamale dipun dikelake, ganjarane pun dipun apa dipun dikelaken dosane dipun ngapunten dening Gusti Allah. Ramadan ingkang alhamdulillah kula lan panjenengan sami wonten taun menika tasih dipun paringi waktu kesempatan umur dening Allah Subhanahu wa taala menangi saged nglampahi ibadah wonten wulan Ramadan alhamdulillah. Kula lan panjenengan sami dipun menika tasih dipun paringi umur ingkang panjang, dipun paringi kesempatan dening Gusti Allah selalu inggih punika ngampai ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah. Muga-muga ngamal kita sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati satemene sholat ingsun Gusti, sholatku wa nusuki lan ibadahku Gusti, wa mahyaya lan gesangku Gusti, wa mamati lan matiku Gusti, tujuane namung lillahi rabbil alamin, ketujuane namung inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Bolane dikira sedaya ngamal iki jenengan iki kudune dipun gantungake niate krana Gusti Allah. Lho jenengan jangan tingali ta. Imanan waqti saban. Nek jenengan salat tarawih ora krana ae aku tarawih. Tanggoku tarawih kok ya aku ora tarawih ora macem ketake kok didelok-delok tanggoku ya ora macem ora pantes. Aku tak tarawih timbang sak didelok ora macem ora pantes tak mangkat salat tarawih wae. Lho iki jaga ikhlase ngamal kula lan panjenengan sami. Imanan wahtisaban ngamal sing dipun dasari krana iman dumateng Gusti Allah, krana golek ridane Gusti Allah. Amal
ingkang ikhlas dipun murnaake karena Allah Subhanahu wa taala. Iki punika amal sing ora ana krana tujuan duniawi, ora krana ben budhene lancar, ora krana ben budhene koyone akeh, ora krana ben poso utawa tarawih iku ben urusane gampang, ora krana ben rezekine lancar ora. Niku namung krana nggih punika netepi kewajiban kita sedaya dados tiyang Islam, nggih punika netepi kewajiban nglampahi poso wulan Ramadan dipun semanrang sempurnake ibadah salat tarawih. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak para sedherek rahimakumullah, mila menika kanthi ngaos wonten kesempatan menika wonten sedaya menika muga-muga wonten manfaatipun kita sedaya dipun ningkataken ibadah muhasabah saya tuwa saya tambah umure saya kathah sanune wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Atine dipun selake dening Gusti Allah, pikirane dipun selake dening Gusti Allah nalika ibadah dumateng Gusti Allah. Mulane nek wae tarawih ora usah nggo HP. Los. Tidak komunikasi dengan dunia luar. Yang kita komunikasi adalah Allah Subhanahu wa taala. Ora usah nggo HP. Mun niate ibadah. Dalam oke, saged khusyuk totalitas. Ruwe khusyuk, atine khusyuk, pikirane khusyuk, awake iso temenanan, iso ibadah madhep dening Gusti Allah. Contoh, jenengan nek wali sujud, sujud iki bathuk ditempelke temenan dipetelke. Nudake jenengan iku bener-bener pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Atine dipun tata, iki punika sing ikhlas. Ati sing istiqomah, ati sing ikhlas terus dilampahi karena ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala saged khusyuk hudurul qalbi hadir ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Insyaallah nek kula njenengan sami ngamal ibadah didasarkan ikhlas, kanthi khusyuk, kanthi ridhani Allah Subhanahu wa taala, kanthi dasar iman lan madosi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, ganjaran muga-muga kita sedaya termasuk tiang-tiang ingkang bejo donya lan akhiratipun. Amin Allahumma amin. Bijan kita sedaya termasuk tiang-tiang ingkang husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Bijan kita sedaya nampi buku catatan amal wonten dinten kiamat membawa dengan keadaan tersenyum memakai tangan kanan karena termasuk ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Amal sae langkung kathah tinimbang amal alane. Amin Allahumma amin. Termasuk ahli surga. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi billahi wa li walidayya wal mu'minina amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu 'ala Muhammad sayyidina wa nabiyyina sallim wa radhiyallahu ta'ala ta'ala wa sahbi rasulina ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ma zidna ya rabbana Muhammadan ma yabghini jalali wa jikam kalimatan masyhurbanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah bibarakatil syahri Ramadan. Ighfir lana dhunubana khatayana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma taqabbal minna ya Allah sholatana wa siyamana wa qiyamana rukuana sujudana tasbihana dalilana tadarruana wa takhassana tamim taqsirana ya Allah ya Rabbal Alamin. Allah warizukna ya Allah maran tawilan jasadun sakhikan ilman nafian amalan sholatan mambulan warizukan khalalan wa asyan rayiban gaziran wa asyan mubarakan innaka ala kudisim qadir birahmatika ya Rahman Rahim Rahman Rahim lana biwasidina khatimah. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.